iki lho drone lho. Gendang to. Pitu ki angkane an. Mosok pitu mau? Kalau itu positif iki. Aja. Alah wolu ya Allah. Aduh. Ah, wolu mau. Kok ya kurang macrit lho. Iya. Alah udus berarti. Berarti demite mau jeneng sih berarti. Tapi meh kener lho mau. Ya sakjane ora salah demite lho, En. Lah ngono kuwi iki yo asine iki yo ditambani siji apa dikurang ngono kuwi iki. Mosok ngono kuwi kudu ditambahi lho, kudu dikurangi. Ya iya to, mosok konplek ngono kuwi yo kabeh wong iso njaluk. Alah serang duit blas Iki aku wis kadung ngembok sejuta iki. Aku duit 10.000 mau yo kadung tak embok nih. Piye iki mau? En dino iki. Allah, ya Allah. Ramadan tenan gue sore mau aku mau jatah butuh pecel 10.000 pasang ning nomor mah jeblok. Nah, wis trimo drep iki jelasin ladang ya. Aduh, kelangan duit semono ki yo ning boyoke aku kudu sempal En. Ayo mau iki mau sajur nang iki. Lah, Wis ngene. Tim ngrasakne mumet kowe gawe kopi ngono lho. di kopi piye matamu pernah delok aku duit 10.000 cukup go pasang nomor iki lho. Wis. Berarti udus ya jane wae yo. Ya dununge udus sithik neh ya, gremak crot ngono lho. Acara manune wis genting-gentinge lho. Ya iya. Kok yo salah siji ditambah siji neh ngono yo. Pas. Jan kurang siji lho. Ning itu malah ning 8. Walah ya memet tenan iki aku. Wong yo. Mau. Jam piro to iki? Kok kayane wis sore men iki. Jam 6. Kowe balik. Iya to. Ini kesibukan, drone wis kelong duit semene ora kerja yo. Gelem ramangan. Ya sorry lho, ngono wae nesu lho. Ya wis aku tak balik sore. Wes hati-hati yo. Oke. Pengen balik barangnya apa? Nanti nek pengen mau sudar aku. Masa sudar aku. Daripada kejar-kejar dari kolektor, punya dari kolektor ini. Jadi tak mau orang sudar, rumah ini saya. Nggak corok wae, kan ngopi cocok. Mama emang ngomong. Deh, sudar nanti deh. Sudane nang kawan ngerjani apa? Udah ngerjani apa tadi? Salam JP bosku. Rumus meneh bos. Mumet iki mau bengi pasangane. Salah ora tak bolak-balik. Aduh. Tak rumus meneh. Mau bengi 09 01. Oke saiki piro ya? Nang rumus ini jam edan malah no. Wis ora tau kerja nang rumus ae. Anak bojo pakani opo ngene iki. Sesuk kalungan kumplung nih iki tambah kene dadine 100 mumet dhewe ya kali siji 29 iki positif iki tapi ora yakin karo rumusan Meja telekan ya, Dek. Ya. Dar. bisa jabang baik Celuking ngomongnya to. Berarti lek wong sik rumus lho. Rumus wae. Kowe ra melaske mamamu ini isa-isa. Rumus Kowe ngono sing sing rumus yo ora iso diganggu. rumusan opo? Ora ya ora metu Aku rumusan. mau bengi iki meh JP. Jipe opo? Pasanganku ora mabi. Mau bengi pasanganku 10 tapi ora tak BB sayange. Nah, 01. Dari pokok kowe ngono kok ora alih to katene ora alih. Kayak aku arepe mau lho. Kudune ditambahi to. Nah, aku dikai nomor to, debit nang wae. Ning endi? Spring. Oh. Aku ngelik yo tiga. Iya. Iki nomor 3447. Lah sing metu 3448. Ya, lemes Mas, sak. Setan asu wae ana. percaya omen lho karo setan. Ngejar ade wengi ngene dukun yo. Dukun di Ono, Teluk Brojo. apa ana? Ampuh jareke. Muka wis mara rono wong-wong anu iki padha njaluk nomor karo wong-wong kono.
Maksud iku. Iya, Apa enak iku kan sing gitu dukune. wong lemu kan lho mone tukang ngarit. Wah, lemu plorak-plorak matane. Iya, plorok. Ngerti wae ceplek matane. Lu madeni. Ya dadi dukun deh. Plorok ya aneh. Ya yo anu, rono yo. Yo. Iya. Tak tani ning ndi? Kowe marani omahku. Ya wis kowe tak parani omah. Iya, yo wis. Aduh, ya. Aduh, macam jantan ya. Dukun macam Go duwe. Nggo duit Yo. ya. Ku pasang ning Hongkong kok. Yo. Ya. Wis lah tak bali dhewe yo. Yo. Wis, aku lanjut iki. Yo, terusno. Dar. Peteng ya omahe. Dar. Oi, Ayo. kena linggo dhisik. Salah bengi barang. Kowe lho tunggoni jare janjian bar magrib kok. Ayo tak umbah-umbah barang ning omah umbahan kowe. Bungkus men. Ayo sakuan omongan. Ya wis yo. Gas ya. Aku apa Pak Kontor? Mlaku wae to. Jalan sehat. Ya matok. Dar, iki tenan ora dalane nyelempet-nyelempet gagangan bayi. Dalane wangel omahe dukun yo. Angel. Kowe yakin ora omahe kene iki? Iya yakin rumah aku nek gambar dukune ya ani. Alah berarti ya blok ini ya rono. Ora lho dari tenanan ora kowe. Lah anak omahe iki omahe blok kene iki ya. Kok lali omahe. Benere pokoke yo. Iki nek banner warung sate, mosok dukun dagang sate. Yo paling bojone sing dagang kok. Wis jajal dileboni yo. Oh iya jan. Mbok menawa. Mosok omahe iki dari Iki omahe iki. ada ke kandang babi. Lon. Acobaan ya jalan. Jajal. Lungun. Mbah. Lungun. Mlebu le. Oh nggih, Mbah. Kira sampe mlebu nggih, Mbah. Ya mlebu langsung. Jajak sing apik yo. Nggih, jajak sing apik. Ngadeg dhisik jajak. Lurus. Nah, lurus. Salam dhisik karo Mbak. Nah, linggo. Oh nggih, Mbah. Lupute nggih, Mbah. Nggih. Kowe ning kene arep ngopo le? Lupute, Mbah. Aku anak keperluan tenan iki, Mbah. Keperluan apa? Ngene lho, Mbah. Krungu-krungu sampean iki, krungu ketemboku ya sampean dukun paling hebat. Jos mantep. Kuwi apa tenang? Lek kuwi iki lek ora diomong, wong wis doro. Terus saiki piye? Arep delok opo le? Jane dukun tukang ceklane cetok iki. Woi, Pak. Kowe ngrasani mbae opo le? Ora tenang. Mbak. Iki kene dukun hebat nang ada rasa-rasa ngerti kok. Mbak aku ning kene iki arep arek tujuane lho. Oh, aku tujuanmu nang kene seru le. Kowe mesti jodoh arep ndelok nomor ya. Saya tak delok raimu ki. Walah, ditelokne kaya wong raine wong susah emangnya. Oh. Ngopo iki le? Lah sampean guyu lho, Mbah. Ya aku melok guyu lho. Iki wis kari kasku. Ora, Mbah. Cirikan. Oh, bener. Oh. Wes saiki aku wis ero keperluan. Wes saiki ki penake bali wae. Engko anak buahku nemoni awakmu, tapi kowe aja wedi. Kuwi karo kowe manut wong kuwi. Niat arek kuwi nomor. Mbah, iki matur suwun nggih, Bang. Oh, nggih yo. Nggih, lupute, Mbah. Iki apa iki le? Tuku aku sampe Oh, suwe le. Wis le, wis ora melu tangi syarat sih yo. Nggih, Mbah. Iki nang dalan kuwi jenenge gedang mentek men aman kuwi yo. Iki yakin aman ya, Mbah? Iya aman. Nggih, matur suwun ya, Mbah. Oh, le. Oh, hati-hati le yo. Nggih. Hati-hati. Aku tak delok koncoku iki wis suwe koncoku kok tak jeneng. Teko koncoku. Kenapa, Kakang? Piye kok? Tapi, Kuwi nyawan aku kaya apa? ayo, ketek. Wis saiki ngene. Kowe mikire tadi tugas. Oke. Iki mau enek cah.
Kakang. Yo wis kayak mangkal tur. Oke, siap. Hati-hati. Ora lho Dar. Dukunnya mau stres apa piye yo? Lah iya. Lah tak guyu. Sampai mau mat kepre kebule ono diang. Yo yo. Kaya sapi adi diang iki. Wis ceklane cetok gini kan keris yo. Yo dukun Dukun sangat keris. Dukun apa tukang ya, Mo? Lah iya, tukang bangunan. Ibu mantan main, tapi jarakmu mau awanmu kowe tukang ngarit, Yo dhek kerjane iki beda-beda gadange yo tukang maling barang. serabutan. Mbak. Heeh. Salah iki setan opo iki? Astagfirullahaladzim. Lah kon ndi iki, Jo? Iki bener sing njaluk karo kakangku mau. Jaluk apa ya? Njaluk Ya bener rek nomor. Kakangmu sing ngomong motane mlarok. Lah iya. Dukun apa? Ya guyu mau lho. Dukun apa bukamu? Asli apa ora? dukun. Wis ngene yang dependene ya. Saiki sakmu kan jalukanku nomor karo mbakmu. Wis saiki gak ono nomor aku. Yo, iki saiki tak kei. Nomor piro? Nomor 99. Ojo lali diulang-ulang. Lah maling sok-sok, Jo. Ayo. Ayo. Ya wis matur suwun iki yo. Wes, tak balik. Nggih. Dar, Iya, Jo. apa dipasang saiki yo? Lah iya pasang saiki. Ya yo ngomong telat di. Nomere 99 to mau Song, dikai. sama-sama tidak ada pada sama-sama. Saya malah nih yo. Yo malah dari dari ngomong telat. Ngopo KM pun. Halo, piye? Aku ning omah. Yo wis rene yo. Nganggur aku yo ana. Yo. Mau, Woi, par pasang mau. sama. Pasang. Oh, lagi ceki api Kowe ketagihan we. Alah mau kan awan uduh. Kowe barang we lah. Iya to. Wong aku lho saiki raja togel. Pasang Raja Togel dari Medan. Medan Tropus. Ini pasang. Mau. Pasang piro arpan? Pirang cek. Sak kuatmu saldo piro? Set. Lah Kowe kowe dedet. dedet. Tulan tuku kopi. Kowe piro? Mau, aku tekok mau. Kowe utang nganu e kak enae. Iya. Mau, aku mau kan dikai, aku kan gini dukun to mau. Oh. Dikai nomor songo-songo. Ngono. Hmm. Songo-songo kan ngonak ngalik nih Ngalik setan piye iki. yo? Kon ngolak-ngalik. Oh. Songo-songo. Songo-songo kon Lah diwolak-walik ya songo-songo. Lah Wah, iya. berarti kuwi penak. Penak to. Lah iya wis songo-songo ae. Bahasa Mau. Aku tangku dhisik aku. Yo. Iso Oke, tak oke. bayar yo. Gampang masalah utang Aku ora arep utang aku, Iya. utangku diukur. Engko enak. Yo saya tak balik yo. Iki kabarane Ngopo ke susu? Ya wis ra apa-apa, Ding. Iso tak kabari. Yo. Yo. Wis balik aku. Heeh. Belajarnya bareng. Ora, Mas Jari sih. Oh, alah.